para nayaka Sentana lan tam-tamaning para negara dawuh sawetara pedak kagem lumbu marang sira Kakang Patih Kakdiparan Purwawati usana katentreman oleh Kabupaten Senopati. Duh Kanjeng Adipati Jaya Wisesa. Kebareng munjo atur sisip anggen kula matur mugi kersa paring samudra panguwasan. Ngenani swasana miwah katentreman wonten ing Kadipaten Senopati. Sepisan ngenani pagesanganipun kawula alit. Sami alok ayem tentrem gemah ripah kula jinawi boten kekirangan sandang boga miwah papan. Sedaya pangarep panjenengan ngasta songsong agung wonten ing Kadipaten Senopati. Ndela kakung panuwun dene aturipun Reginapati Jayapati anggambarake panguripaning kawula oleh Senopati tangkep ora kekurang salirek sawetara bedake anggen mulku ngestokaken dawuh Kanjeng dumateng dika bapa cekel Aksama Yer Jaya Wisesa ngaturi kasugengan sak rawuhipun wonten ing Kabupaten Senopati. wong tuwa nemu slamet muga sawab lan pandongane wong tuwa rumentah ana ngersane anak angger Jaya Wisesa. Ndelaken agung panuwun mugi kemawon sawet sopangestripun Bapak Cekel Aksamala sami mbuhi kegiatan anggen kula ngembat pradata ngesui kawula wonten ing Senopati. Ngono nggih, ya nggih. Sawetawis kula aturi lenggah ingkang prasaja. Bapa Resi Barga dawuh timbalan ngersa panjenengan dalem yen winantu ing Basuki swanipun wonten Senopati. Pangestunipun ana angger Adipati Jaya Wisesa. Sawanipun tiyang sepuh kalis ing sambikala. Namung sungkem parabekti kula kunjuk dumateng sedaya. Dawuh ing sami mugi ndadosaken santosaning jiwa ragaku. Samtawis kula aturi lenggah ingkang sedaya. Ngesti jamu Senopati Wirayuga paring dawuh Kanjeng ora kimatur anggonira kula wendah sagung para prajurit. Kanjeng Adipati ampun sumelang bab kegiatan prajurit saking Senopati angkat naik wonten payoban saking negari ingkang badhe jungkeng kaliyan bahan dalem sedaya sampun sagah dados betengipun negari. Bagus. Ya kene sebentar suwun. Ora ketanggung prajurit nanging gedhe tanggung jawab mumpuk katentreman lan kawutuaning Kabupaten Senopati. Ngaten iki. Nuwun sewu. Dene sagung para Sentana Nayaka parampara wonten ing Kabupaten Senopati. Kula kempalaken wonten ing Pendapi Kabupaten Senopati. Namung kula kepengin pun dawuh. Dumateng dika Bapa Cekel Aksamala. Pripun nggih? Rikala kula badhe jumangkah asok londong pangarep minangka tandha yekti kalamunta kula minangka andhan saking kraton Gang nanging sanget Bapa Cekel Aksamala mambeng dumateng kekarepan kula. Tenanipun menapa ingkang dipun kersakaken dening Bapa Cekel Aksamala? Dados panjenengan dereng ngertos Babar pisan dereng. napa ta sebabipun saben-saben panjenengan badhe atur upeti konjuk ngersa dalem Prabu Erlangga ing medhang kahuripan kula pambeng menawi panjenengan atur upeti menawi kula ingkang mastani muspronggelempara. Muspronggelempara nggih dasaripun menapa? dasaripun Prabu
ing kanane. Lho panjenengan kok trima-trimane nyembah ngleset kalih Prabu Erlangga. Menapa tiyang Jawa terus boten wonten tiyang ingkang pinter, boten wonten tiyang ingkang saged ratu, kok dikuasani Prabu Erlangga. Mongko saenak-enake wong diperintah niku langkung kepenak tiyang ingkang perintah yen. Monggo pun raosaken tinemu ing nalar. Wong diperintah kuwi luwih kepenak wong sing perintah. Lah niku nggih. Sawetawis kula aturaken. Bapa Persibargo. Ana anggeran Dipati Jaya Wisesa. Menawi saking pamanggipun Bapa Bargo Ngadih. Kepareng jatur lepat nyuwun pangapunten. Menawi to berjandal namtu babakan pemanggih. Kula nggih gadah pinemu. Nang pinemu kula beda kaliyan pemanggihipun Si Cekel Laksa Mala. Bedane piye Bargawa? Cekel Laksa Mala Apa? bedane nih? Yen ana anggir Adipati Jaya Wisesa ing Sela Matangkep mbok ujuk-ujuki aja nganti sowan ing Praja Medang. Bener iya. Dasarmu Dasare ngene. Praja Medang diasta ingkang sinuwun Prabu Erlangga. Prabu Erlangga kuwi sapa? Prabu Erlangga kuwi wong bingkanane, wong saka Bali, Bagong. saka Bali. Lah, Kok nganti bisa dadi ratu ing Praja Medang Kauripan? ya iku perkarane. Cekel Laksa Mala ora mokal yen Prabu Erlangga iso madeg dadi Naradipa Endang awit Erlangga daud marang putri Hananta Wikrama Tunggadewi. Sapa Hananta Wikrama Tunggadewi? Hananta Wikrama Tunggadewi putra tos ing Kraton Medang. Ora langka yen to si Prabu Erlangga diju menengke ratu ing Praja Medang kelawan ngrasa dalem ingkang sinuwun Prabu Teguh Darmawangsa. Mula Cekel Laksa Mala yen bisa perkara iki aja nganti dumadi. Amun Medang perang lan Sela Matangkep, apa Sela Matangkep kekuatane? dadi kowe nderasa kuwatir kalamun Sela Matangkep merangi Medang. Aku ngerti karo kowe. Ngerti piye? Kowe iki dukun ning dukun cabang. Kaya koperasi ae kowe iki. Kok bisa kaya ngono? Karepep nek Medang karo Sela Matangkep ora kedadian perang. Ya. Kono mulo kene ngemplok. Dadi nek Medang perang karo Sela Matangkep, Ya. kowe kuwatir nek kaliren. Aja kaya ngono. Cekel Laksa Mala. Piye? Negara Sela Matangkep negara tentrem. Iya. Medang kauripan uga gemah ripah loh jinawi. Yen nganti Sela Matangkep perang kuwi kejem. Wis ero. Sing menang ringkeh, ning sing kalah tumpes tapis gantang. Nek yo kowe kudu mikir, negara tanpa ana perang ora maju. Kuwi kaya ngono. Lho. Apa karamesake nasibe para kawula sing ora ngerti dodok saleng perkara. Mati yo wis kawula. Der, monggo Lan Bapa Persi Bargo.
Nyun pangapunten satri. Jangan dikoklurawaken wonten pendapi Selomatang. Menika mboten kula perintah supaya padudon rebut bener. Nggih. Nanging kula suwun tetimbangan kangge kuncaraning Kabupaten Selomatang. Nggih. Menawi kula penggalih kanthi meninging cipta. Tinimbang upeti saben taun dipasrahke ana ing medang kauripan. Luwih prayoga kanggo mangun Kadipaten Selomatang. Cocok, Gen. Mila saking menika, Bapak Barkawa nyuwun pangapunten. Kula boten gega saha ndhahar aturipun Bapak Barkawa nanging ingkang kula dhahar lan kula anut perintahipun Bapak Cekel Haksamala. Mila sedaya dados pasien. Wiwit dina niki Dipati Jaya Wisesa Balela sedang kauripan. Bapak Barkawa, kula aturi racun Bramantya panjenengan dalem. Menawi panjenengan dalem arsa balela mengkang pernatan wonten negari Medang Kauripan. Medang Kauripan iku negara gedhe. Kula ngertos Selomatang namung sak kabupaten. Lho menawi panjenengan dalem balela menapa boten ngeman risakipun para kawula ing Selomatang. Tinimbang kula direhke wong ping kanane. Dinakwa wong tanah Jawa ora bisa ngrehke lan noto kawula. Kula kepingin mandiri pribadi. Mila saking menika Pripun? marang sinten kemawon ingkang boten condong lan carjo anggenipun Dipati Jaya Wasesa Balela sae Medang Kauripan kena ninggalke Datulaya Selomatang. Menawi ngaten kula nembe saged maos dhateng penggalih panjenengan. Panjenengan salah setunggalipun Adipati. Ning panjenengan boten mengo dhateng sabiyantunipun liyang. Monggo kula tejiklu ing Selomatang. Kula niku jagi dhateng katenteman ngeman dhateng. Nek dene dawuh panjenengan sampun boten ngagem dhateng atur kula. Ngagem aturipun si Cekel Haksamala. Nggih, boten apa-apa. Boten apa-apa. Menawi panjenengan boten remen kalih. Nanging lali-lali den eling-eling. Tonggak waru kula boten melu-melu. Wonten Bapak Cekel Haksamala kula gadah kapitayan wong-wong saka Selomatang bakal bisa ngrubuhke Medang Kauripan Karo sing disenengi napa Garga niku kula ingkang sowan Joko Maningpati era Kauripan. Maju sajangkah Brutuk marani Sunda lele luru gedhe Sarah nyawa. lah cocok Joko Maningpati Paman Jaya Wisesa wis salah sawijining senopati Sumedang Kauripan. Wani tumeka ning Selomatang mongko entas wena pirembakan. Aku sumedya Balela ana Medang Kauripan. Yen pancen utusan saka Medang Kauripan, soro nyawa mlebu sajroning kandhang macanku. Paman Jaya Wisesa monggo menawi dika kagungan panggarga ingkang kados mekaten upami waning pati badhe
Gusti Kaperjaya kula namung saged pasrah bungkukan kranten kula namung badan sabata kinaraya prajurit wonten ing Sela Matangkep namung kemawon paman saderengipun kula nampi pidana pejah wonten ing pendapi Sela Matangkep keparing waning pati gadah atur kunjuk ngersanipun Paman Jawisesa parantin sasampunipun kula matur tetep dipun anggep lepat jonggo kula badhe kula angklungaken monggo waning pati nang pejahi boten menapa-menapa Paman yen pancen kowe ngatur moro ageng matur Kang Cetha kalamun temku aku bisa nampa atur kok menawa sik ana pangapura nanging upama kok atur ngono sambunganing kelawan medang kauripan sesaya kebela kelawan medang kauripan nyawa keng dadi totoan enggal matur sawetawis katuran lenggah lan pati rumiyin atur Paman Jawisesa dalam saestu dika Paman Jawisesa netepaken mbalela ing medang kauripan wis golong gilik para nayaka punggawa negara paran para Sela Matangkep golong gilik katine mbalela saka ing medang kauripan menapa leres kados ngaten Pamrati bener Di wis kasengkuyung kabeh para kawula prajurit nayaka praja pilih sepuh mewah saka guru ing Kadipaten Sela Matangkep apa cekelak semono waning padiko sesepuh Sela Matangkep iya estu Sela Matangkep balelo wonten ing medang kauripan pancen balelo niat mancal panguasane Prabu Erlangga menawi ngaten atur kula wonten sesambetanipun kalian anggen panjenengan balelo ing Sela Matangkep nanging piye ampun klenteng penampi sowan kula wonten ing Sela Matangkep boten ateges waning pati netepi darmaning prajurit senopati manggala yudha agung medang kauripan nanging sowan kula namung wonten kabetahan pribadi ingkang badhe kula aturaken wonten panjenengan kanawi saestu Paman Jayawisesa balelo badhe merangi medang kauripan nglorot palengganipun Erlangga mancal sirat pinaton medang kauripan Joko waning pati badhe manunggal kalian dika Paman apa aturmu kang kaya niku tak percaya apa ora kowe mung leledo kelawan rasaku bombong kelawan rasaku jurgen dibuktine kalamun to Joko waning pati kepengin manunggal nyawiji kelawan Dipati Jayawisesa ngrubuh kelan lorot Prabu Erlangga Paman Jayawisesa yektosipun panjenengan tasih mangu-mangu bener menawi kula badhe manunggal kalian Paman Jayawisesa ngarepaken medang kauripan jalaran waning pati senopati medang Paman gelar senopati ingkang dipun sampuraken wonten ing pundhaipun Joko waning pati menika namung gelar ingkang lamis sabudana kok bisa kowe ngucapkan kaya ngono mawa dasar kepriye menika akal lijipun Prabu Erlangga kangge nutupi dumateng lembaraning gesang kula riwayat sejarah uripe waning pati wonten ing jagat medang kauripan kula sampun genah kula sampun maca lembaraning urip menawi saestu bapa tiyang sepuh kula Sudarma kula Jegja Manggala gugur murut ing kasih dan jati kranten saking tumindhaipun Erlangga lan Patih Nartama nalika waning pati tadi timbul jebul pangkat senopati menika namung kangge nutupi
dumateng sedaya wadi nanging dene menika sampun kawiyan. Kados pundi, Bapak? Jroning ati kula pangigit-igit benjang dinten napa kula saken bales tirang. Bales sedanipun tiyang sepuh ingkang kaklenah dening Erlangga lan Narutama Paman Jaya Wisesa. Bapak cekel semua. Yer Menawi wonten pradelanipun Waningpati kasebut menapa kula kedah percaya kalih aturipun Waningpati. mangke rumiyin, Yer. Menawi Waningpati badhe manunggal pasekuton kalih panjenengan niat grebaken negari Medang Kahuripan. Monggo Waningpati Senopati Medang mesti ngertos wada-wadine keringgihan negari Medang kok saged kiat boten saged dipun kawonaken. Ya, Menika menapa? Paman Jaya Wisesa Waningpati kuwi dunung ing kegiatan wonten ing Kraton Medang prasasat wonten ing genggemaning tangan kula kranten kula Senopati. Pengen pirsa kowe iki mung prajurit, kowe iki mung senopati. Sepiro daya kekuatan musuh kelawan Medang. Medang kene karo gede. kekuatan Medang Kahuripan boten kranten wilanganing prajurit ambuing sanjata perang nanging kanthi bentuah Agung Praja Medang minangka dadi pepayuning negari ingkang jalari Medang kukuh bakuh santosa boten saged diokak-okak dening sinten kemawon. Namung dunung ing kegiatan pusaka ampuh Kiai Brojo Luwo Arca Wisnu. Waningpati, lho saiki aku percaya. Yen to pancen kowe bisa ngujuti pusaka agung Kraton Medang bisa kok pasrahke lawan panjenengan. Aku ora tido meneh nampa Waningpati minangka memitran ora mengku ing mengkune kedang nampa ganjaran tunduk lawan lelawan. Mula iki aku bakal entokake anggonmu kepengin pasekuton kelawan pamanmu Dipati Jawa tak tampa. Tanpa Kiai Brojo Luwo Arca Wisnu bebasan suwe mijet pengeranti angel madong semongko panjenengan diregaken Medang Kahuripan dene perkawis Kiai Brojo Luwo Arca Wisnu ndika ndak aturi wiswasta boten sinten-sinten ing badhe nyidra Brojo Luwo Arca Wisnu tan kejawi Joko Waningpati kula piambak. Dalaran Waningpati ngertos wonten pundi papan candhaipun Kiai Brojo Luwo Arca Wisnu. Namung kemawon paman salebetipun kula nyidra Kiai Brojo Luwo Arca Wisnu kepareng kula nyuwun ngambil prajurit tigang bala gelar nderekaken kawula sawetawis damel kisruh putra sajawining Kraton Medang kula badhe nyelinep nyidra Kiai Brojo Luwo Arca Wisnu. Aja kuwatir perkara prajurit. Mengko gampang banget tapke para prajurit. Menawi ngaten kepareng nyuwun pamit sampun tambah paling. Paman. Yo Ci. Apa jagal? Ya Waningpati badhe netepi janji. Percaya badhe netepi sumpah. Boten badhe tanggung malih Medang Kahuripan badhe kukut paroto ilmu. Aku nanya Saya tambah kekuatan on Kabupaten Silomatangku. Parang sira Senopati Wirayuda Oleh nggih Kanjeng. tetapke para prajurit rapati lakune Joko Waningpati. Estokaken dawuh pareng
Patih, mau jaga semua. Pripun nggih? Sawetawis sami mapan wonten ing selatan. Monggo, monggo, Ger, monggo. Prajurit nderekke kawan Manengpati. Ana saburine Senopati Manengpati. Masa kuwi aku njaluk cepake titian apa-apane kene. Kene. Orlando! Siapa Makario? Esto Sanjoto! Umak solo mak gitu. Tanjo! Prajurit dipercaya
dikon jaga plangkan pusaka. Lho kok malah padha mabuke padha turu. Iki jane piye? Rai. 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 Wira mantri kene. Kula kowe tua-tua nggene. Sing duwe jejiban jaga plangkan pusaka. Nggih, kula. Saiki aku tak tekon. Monggo. Apa kaya ngono kuwi anggonmu netepi jejiban? Anggonmu duweni tanggung jawab jaga gedung pusaka ana ing Kraton Mejat. Nggih, pangapuntenipun sampun pinten-pinten dinten kula niki untuk kemit nggih kaijenan Geden Gentos wau nggih kanca kula sing melek niki dinten kula sing turu ngoten kok. Ning kasunyatane piye? Kowe aja bawadan. Aku ngerti dhewe. Siji wae ora ana sing melek. Nggih, pangapuntenipun menungso kang becik apik yen to duwe kaluputan nglenggono marang kaluputane ora yen kuwe wis cetha welo-welo yen kowe iki luput isih bela diri kapribadenmu malah kanca orangmu. Nggih, pangapuntenipun kowe iku mantaken melek. Wis. Iki lho. Wis. Iki panjenengan Sinuwun Prabu Erlangga. Utus aku lumaku ning plangkan pusaka. Sinuwun Prabu Erlangga ngersake bentuak ana ing kraton kang aran Kyai Arcawisnu. Oh nggih, akan coba kundute. Halo. Piye kok ngono iki? Pangapuntenipun ana kedadian Kyai Brajala Arcawisnu ical Gusti. Brajala ilang. Dadi kaya ngono kuwi tanggung jawab. Aku warangka ana ing Kraton Mejat. Aku kok aja apik so. Kok warai lobis. Yen nganti ana kedadian kaya ngene, ora mung cukup kowe-kowe kalebu aku bakal entuk pidana ngersane Sinuwun Prabu Erlangga. Apa kaya ngono? Wong yen dipercaya, yen diwenehi kepercayaan, kuwi dijaga. Luwih kowe jaga diri kapribadenmu. Aja talejo. Rumaos silepat kabaca jangga kula, katana jaja kula. Kula sagang napa iku tembungmu kowe nglakoni luput. Kabaca janggamu kowe sumados saguh. Ngestakaken tak wujuti jembreng mripate ngarukang. Kakang Narutama, lan inggih kula paring dawuh. Mliga pusaka saengga ngantos ndika Kakang Narutama badhe mejahi prajurit ingkang sami tunduk kemit wonten ing plangkan pusaka. Wonten kedadosan menapa Kakang? Pangapunten sakderengipun kalangkung rumiyin sungkem pangabekti kula kunjukan. Kula tampi dawuh sami-sami. Saking boten kiat nampah pergantian urusan kula. Ngaturi kadiwasa. Bentuake wonten ing Kraton Mejat. Kyai Brajala Arcawisnu ijal kaji. Kyai Brajala Arcawisnu. Kakang Narutama, tanggih menawi ngaten tetelo sami teledor anggenipun sami tunduk kemit
menapa panjenengan menika mboten kemutan menawi Kyai Brajala Arcawisnu minangka bentuah pikukuh wonten ing Kraton Medang Kauripan? Menapa badhe kelampah ing mangkinipun Medang Kauripan seringkih menawi Kyai Brajala Arcawisnu sampun boten cemondhok wonten papan menika? Pangapunten suwun, ngantos kula ngajar wira mantri lan sedaya prajurit ingkang jagi wonten pelanggan pusaka. Jante ambakipun sami taleco. Sampun Kakang. Kok upamiya kelampahan Kakang Narutama menika mejahi para prajurit ingkang sami tunduk gemit, menapa Kyai Brajala Arcawisnu badhe saged wangsul wonten ing Medang Kauripan? Boten Kakang. Mila saking menika mawe kani wangsulipun Kyai Brajala Arcawisnu, kula ngutus kalendika Kakang Narutama ngirit brigadaning prajurit ngupadi sinten Duratmaka ingkang wantun nyidra Kyai Brajala Arcawisnu. Sendika dawuh Anglamai, nyuwun tambahin pangestu. Mantri. Prajurit kabeh. Katonke jaro bektemu. Katonke tanggung jawab. Melon. Wis